Aku krungu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ku dawuh, Allah taala iku mindhahake aras ana ing panggonan sing diarani Hadiratul Qudus. Hadiratul Qudus iku terbuat saka nur. Nggih. Lah ana ing Hadiratul Qudus iku ana malaikat kang ora iso ngitung cacahe. Kejaba Gusti Allah. Jadi teng Hadiratul Qudus iku ana malaikat jebul ngetaki. Sing sapa wae ra iso ngitung kejaba namung Gusti Allah. Lah malaikat-malaikat iki padha ibadah marang Allah kang ora tau leren mboko sethithik. Wis najan ora leren kowe. Nggih, najan sedhela ora tau leren. Lah yen wis manjing bengine Ramadan padha nyuwun marang Gusti Allah supaya diiringi mudhun ana ing bumi. Nuli salat bareng-bareng karo anak Adam. Nggih. Jadi saged mawon. Nggih, saged mawon. Wekdal kula jenengan salat ngeten iki melu untuk jamaah nggih kanggone penghuni Hadiratul Qudus. Nuli padha mudhun menyang bumi saben bengi. Dadi nek malam Ramadan nggih bengine wulan Ramadan iku malaikat penghuni Hadiratul Qudus iku mudhun. Istimewane saben-saben wong sing didemek malaikat-malaikat iku utawa sapa-sapa kang nyenggol malaikat-malaikat iku bejo kang ora bakal cilaka selawase. Mulane akhire Sayyidina Umar radhiyallahu anhu nalika iku dawuh, aku luwih utama oleh kedudukan iki. Muli Umar ngumpulake para muslimin karena salat tarawih lan nganakake salat tarawih. Niku kronologi akhirnya Sayyidina Umar membuat keputusan tentang nglakoni kesunahan salat tarawih. Waru yalan riwayat Ali bin Abi Thalib sang Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu wa dunya Ali kharaja iku miyos sinten Sayyidina Ali fi lailatin ing dalam siji wengi min syahri Ramadan saking bulan Ramadan. Fasami amangka midhanget mongko krungu mireng sapa Sayyidina Ali al-qira'ata ing maca Quran fil masajid ing dalem pira-pira masjid. Wa ra'alan ningali sapa Sayyidina Ali al-qonati la ing pira-pira lentera tawdaru kang pertelo kokonatil fil masajid ing dalem pira-pira masjid. Wala mongko dawuh sapa Ali Nawwarallahu kubura Umar kama nawwar masajida bil Qur'ani. Nawwaro muga-muga madangi sapa Allah Gusti Allah kubura Umar ing kuburane Umar. Kama nawwaro kaya to madangi sapa Sayyidina Umar masajida ing masjid bil Qur'ani kelawan wacan Qur'an. Waru yalan den riwayataken Utsman bin Affan saking Utsman bin Affan radhiyallahu anhu hakada hale kaya iki ruya an Ali. Hakada hale kaya apa kang diriwayatake Sayyidina Ali radhiyallahu anhum ajmain. Diriwayatake Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu panjenengane iku ana siji bengine wulan Ramadan metu ning rungu para muslim maca Quran ana ing masjid lan pirsa lentera dipasang lan diuripake ana ing masjid. Nggih, akhire ana nggon padang teng kene masjid. Nggih. Penemune Sayyidina Ali
ngendikane Sayyidina Ali matur kali Gusti Allah, ndonga kali Gusti Allah, muga-muga Allah madhangake kubure Umar kaya dene Umar madhangi masjid kita kanthi Al-Qur'an. Dene kok dhewe kesimpulan ngoten krana kenyataane wekdal suwau sing mencanangkan adanya nggih qiyamul lail teng kene masjid iku Sayyidina Umar. Dari apa sing diambil kesimpulan saking segala peristiwa ingkang dipun ayahi awit zaman Kanjeng Nabi nindakake salat dalu teng kene masjid dadi jegat sahabat wingi dijegat sahabat barang wis hari ketiga dedakan kaon nggih lah mulane ngenten iki nalika jenengan delalah kula mboten ngajeni jenengan takon ler mboten nggih. Dadi nek delalah ora berkesempatan nekani tarawih. Nggih niku nggih mboten napa-napa ora napa ngilingi napa niku ingkang mekaten menika aweh kabar nggih ngretakno kabar ingkang dipun tindake Kanjeng Nabi nggih ben ora kaya-kaya dadi perkara sing wajib. Dawuh Ali kang ngene iki uga diriwayatake dening Sayyidina Utsman bin Affan. Bab fardhi ayyamil usri utawi iku bab keutamaane pira-pira dina 10. Kala dawuh sapa Abu Les As-Samarqandi. Kala dawuh sapa Al-Faqih Abu Les As-Samarqandi ya Abu Les As-Samarqandi rahimahullahu ta'ala. Haddatsana nyeritani naing ingsun sapa Al-Faqih Abu Ja'far. Haddatsana Ali bin Ahmad. Haddatsana Muhammad ibn Fadl. Haddatsana Abdullah bin Numair Anil Ahmas an Muslim al-Batin an Sa'id bin Jubair an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam ikhtuni kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala iku dawuh sinten kanjeng Nabi maura ana minaya bin tayyib dina amalu maura ana min ayyamin utawi pira dina ala amal kang utawi ngamal saleh kang bagus fiha ing dalam ayyam ahabbu kulajen senengi lallahi tumrape Gusti Allah min hadhil ayyami katiban iki pira-pira dina yakni ngersake den kanjeng Nabi ayyam asing pira-pira dina 10. Setunggal riwayat saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bilih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nate ngendikan ngeten ma min ayyamin al amalu as-salihu fiha habbu ilallah min hadhil ayyam. Dadi ora ana ngamal saleh sing luwih disenengi dening Gusti Allah binanding hari-hari berikut. Dino-dino iki maksudnya bekon yani ngersake sapa jeung Nabi ayyam al-ashir ing pira-pira dina 10 dina 10 niku pripun matur sapa para sahabat walal jihad lan boten perang fisabilillah taala ing dalem dalan Allah taala niku nggih boten amalan jihad fisabilillah ya Rasul. Jawa iki Nabi kala jawabi sapa iki Nabi wala jihad yo ora perang fisabilillah dalam dalane Gusti Allah. Yo ora perang fisabilillah yo ora. Illa rajulun nanging wong lanang kharaja kang metu binafsihi kelawan awak dhewe wong lanang wa maliki lan bandane wong lanang falam yaji monggo ora bali sapa wong min dalika bayane ngono bandane
bisaikin kelawan suwiji wiji. Nalika Kanjeng Nabi didhawuhi niku nggih mboten amalan, mboten jihad fisabilillah. Napa mboten jihad fisabilillah Gusti Nabi ingkang langkung utama ora. Nggih. Rasulullah jawab, yo ora jihad fisabilillah. Kejaba wong lanang kang metu nggawa awake lan bandane nuli ora ana kang digawa bali tegese dadi kesimpulane wong ku nalika akhire metu tentang 10 taruh pertama kali lirrahmah jenengan hasil nggih utawa nalika sing lirrahmah gak hasil lil maghfirah berarti tanggal 11 sampai tanggal 20 nggih lil maghfirah gantuk karena sampeyan lunga perjalanan mamane nggih tapi sampeyan entuk ikun minan nar 10 terakhir nggih iku perbandingane ijeh kalah mulya nalika jenengan iso mekulih ya 10 dina 10 dina sing iso bandingi niku ngamale wong nggih tenggene bengi sing 10 sing dijawabke Kanjeng Nabi niku wong sing budal perang sing nalika budal perang nggih sak bandane digawa tur mati nggawa anak karek jeneng bloko nggih mati syahid nggih tur nalika perang budal perang niku wau dimodali secara pribadi nggih secara pribadi mulane kadang-kadang niku aneh nalika ana wong membaiat diri mereka sendiri sabilillah melu entuk jatah nopo zakat fitrah akhirnya ditompo liwat blending weteng jarene sabilillah iku dul nggih sabilillah niku modale perang modal-modale dhewe ngoten nggih lah nek ngeten iki mpun awami upami jenengan nggih kula jenengan iki diarani sabilillah umpama kan lucune napa lah kok ora lucu jenengan jare nomor ridane Gusti Allah kan nggih kong omah nganggo sandangan terus nggih mandek dosa dengan kabeh sarungan sing ngubah bojone ora sampeyan kumbah diwi malah sing geblek barang ngubah klambi sepisan wae siar-siar hari nyekel penggaweane wong wedok lho karepe piye itu ngubah wae penggaweane wong lanang ning krono ngabuktine wong wedok maring wong lanang akhirnya diambil alih ora wangi ngoten nggih duwe ngoten nggih berarti nalika jenengan mriki fisabilillah boten ketemu bener kumbali sampean sing mbah bojone nggih sampeyan dugi mriki sabilillah niki jane pengadaan tempat iki gak cukup wong siji wong lu kabeh cancet tali wodro ora cukup kula jenengan dewi nek sabilillah jihad perang tenggene ngersane Gusti Allah nggih krana bilane agamane Gusti Allah pedang tuku dewi baju jirah tuku dewi ngoten
Ya kula dengan kan patungan. Lho niku pun lho, pun jam. Lah kari-kari mulang nek madrasah bayaran disantuk sertifikasi. Muni sabi lila sabilillah sapa. Aja ngaku aku yo ngakon nang ngamal apik ngono ae aja padha sabi lila. Ngoten nggih. Tapi sampeyan aja muni-muni sing muni sing kula ngoten lho. Sampeyan muni-muni jamu wong nek kula kan gak ana omane ngamuk. Ngoten lho. Soale nek ngamuk kula ngamuk genti. Nggih. Kula ngamuk genti. Kala dawuh sapa Al-Faqih rahimahullahu taala. Haddatsana ceritani nainun sapa Al-Faqih Abu Ja'far haddatsana Muhammad bin Ukail haddatsana Muhammad bin Mikhlad bin Khalid haddatsana Ya bin Abi Kasir haddatsana Abdus Salam bin Sulaiman an Marzuq an Abi Zubair an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Kala dawuh sapa Jabir kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh Rasulullah ma min ayyamin ahabbu ilallahi ma ora min ayyamin utawi dina ahabbu luwih seneng ilallahi tumrape Gusti Allah wa afdalu lan luwih utama min ayyamil ashri tinimbang dina 10. Kila dedawa ke apa dawuh wala misluhunna orang ana kang madani fi sabilillah lan wala misluhunna lan ora ana kang madani ayyamul asyri fi sabilillah dalam sabilillah. Kala dawuh sapa Rasulullah wala misluhunna lan ora ana apa kang madani ayyamul asyri fi sabilillah ing dalem sabilillah. Illa rajul nang sapa manang apara kang nyembelih sapa rajul Jawa dahu ing jarane jaran bagus rajul wa fa'alan nutupi sapa rajul wajah ing raine rajul wa fi riwayatin la ikut ing dalem siji riwayat kang aneh akara utawi dawuh akara Jawa duhu wa uhrika damu akara kang nyembelih sapa rajul Jawa dawu ing jarane rajul jaran sing bagus wa urika lan diutake apa damu getihe rajul. Dadi dawuh niki kebak kinayah sing kudu sampeyan cerna kanthi genah. Nek sampeyan gak iso nyerna sampeyan ngawur. Jabir bin Abdullah dawuh, Jabir bin Abdullah dawuh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku dawuh sing artine ngeten. Dina-dina ngamal kang paling disenengi dening Allah. Lan paling utama yaiku dina 10. Dina 10 jane 10 iki macam-macam. 10 niku nek dimulai saking sura nggih, sura nggih. Sura niku 10 dina tengene awal sasi sura. Nggih, sayange nek sasi nek tanggal 1 sura itu sampai tanggal piro niku wong suci niku pesta. Paling ora do napa nggih? Do berkatake. Nggih. Nggih. Padahal waktu niku kudune awit-awit napa nggih? Awit tanggal hari akhir tengene sasi besar. Niku mun kudune donga akhir tahun. Luwih-luwih dimulai karo sing jenenge poso akhir tahun, poso akhir bulan. Mengko bar magrib nggih donga awal tahun. Niku sampai tanggal 10. Mulane ana istilah jenenge poso tanggal 9 karo poso Asyura. Lah sampean kon kuat poso piye wong sampean nanti tanggapno drambe padahal niku kudune sampean poso. Lah dadi sampean tikete
nggih 10 dina sing mulya sing awal sing wonten tekene sasi Sura jenengan wis ora umat kepiye wong ngoten niku nggih tahlil mukadimah nggih undangan tahlil mukadimah dasare RT kan ora kliwatan mesti diundang kaya paman nek kadang diundang kadang ora soalnya ya cak ora kadang-kadang ketok masjid akhire di usul karo pihak masjid pengundang panitia kadang kan ora gampangnya regu kan kadang nek RT kan mesti diundang kan tak kok kon ngempet poso piye wong kancane mangan ingkung nggih ingkung menenan nggih ayam kampung akhirnya sampeyan kanggo mulya 10 dina kanggone awak sasi Sura kelangan mangan ingkung. Lah opo wae terus piye carane ya piye dipangan ae ingkung yo enak iki niati mawon nyukuri nikmate Gusti Allah. Dadi kuwi ngertakno 10 dina tenggine awal sasi Sura niku kanthi dengan cara menikmati Gusti Allah sing disediakno kae saya iki sing disediakno wong akeh ya najan kadang-kadang ya mungkin ana sing gremeng nek gremeng ya kaya kebang ngeten wong omah kareng ning nggone iki kareng kedadeki omah ya ora leren babat wae kok gremeng sing babat niku nggih Mbah padi barang sing karang nyubleki ya do gremeng pamane ning insyaallah boten 10 dina meneh Gusti Sura Sapar mulut bakdo mulut madilawal anane meneh ngomanggon tenggine Rejeb nggih mulane kula seneng nek napa nggih kula jenengan difasilitasi dening Gusti Allah lewat para dermawan nggih donatur sehingga kula jenengan saged nindakake napa dados ajaran nggih ajaran saking Kanjeng Nabi lan ujaran saking para ulama 10 dina tenggine awal Rejeb ngaten nggih mengko Rejeb ruwah 10 dina neh tenggine tengah-tengah sasi ruwah berarti tanggal 11 sampai tanggal 20 dibutekno karo sing jenenge nisfu Sya'ban. Sayang yang harus bersabaran ya bar kabeh ini ya rasa lah nek berarti Sura terus Rejeb ruwah poso nek poso 10 dinane tenggine akhir tenggine akhir berarti nek cara wong Jawa ana istilah maleman mulane nek wong Jawa akhire nek sing duwe rezeki sing rada napa longgar nggih akhire ngilingi wong suwa dikeno nek biyen jenenge kunjungan nggih utawa berkat kira-kira sampean seneng kunjungan apa berkat sampean arep kunjungan ya bagus sampean arep berkat ya bagus nggih sampean arep munjung jadi sesuatu sing munjung sing istimewa sampean atur ke kalih tiyang sepuh menawi jenenge pun kunjungan utawa berkat niku 10 dina 10 dina akhir tenggine bulan Ramadan nek besar niki besar nek besar
tenggine 10 dina awal awet tanggal 1 sampai tanggal 10 engko dibuktekno sampeyan nyembelih kok korban samaran duwe. Nek sampe nyembelih kodhok temenan kok ya kebangetan temen kan ngene. Jadi korban bentuknya kan niku 10 dina sing dimaksud niku mau segala sesuatu niku utama. Jadi Rasulullah dawuh dina-dina ngamal kang paling didemengi dening Allah kang paling utama yaiku dina 10 hari. 10 niku pokoke semen eling-eling. Dina 10 niku wow. Sampeyan usaha betul. Aja ngasih kliwatan. Soale niku minangka tangga tumrape ngamale kula jenengan kang nalika urip dalam hari-hari biasa akeh kedoliman. Nggih. Dadi krana jenengan lho barokah roja malam siji malam siji suro malam siji besar akhirnya sampean itu tambahan kekurangan ngamal sing kudune sampean tutup kayak omek kredit ngoten iki lho murid dibarake ngoten nggih kula jenengan kanggo kebutuhan sedinane kadang-kadang wong sing gawe luwih dening Allah nek sing digawe luwih berarti wong ora sedekah juragan niku bab donya tapi nek sing bab luwih bab amaliyah mungkin para kiai ngoten niku banget lah awak dhewe kiai ora sedekah ora juragan ora paling ora nek sing kertakno dina 10 para muslimin takon kulo ora bisa bilang mboten kados sedaya dinten niku ya Rasul. Kedindi karo perang fisabilillah jeneng Nabi. Rasulullah dawuh, wong kang perang fisabilillah ora bisa padha karo 10 dina iku kejaba wong sing nyembelih jarane lan nutupi raine. Maksudnya pripun nyembelih jarane kok harus ditutupi raine ora krana anggaan. Gelem ngorbana apa kang dadi tumpakane gambasul varine kon ngedol dulu pesta ning gone sasi kok poso cegat wong nggih tokono gune kok gune ora wedhus ngoti gune cegatno wong liwat lewat cekeran bis wah piro ganjarane pirang ning gak tertarik niku marai niku gak tertarik sampai akhirnya nanti teman ngaji nyempil priye kira-kira sampai poin niku mau bergoblok kan mau nggih gak nganti ngono lho maksude niku gak nganti kok kudu kelas awak dhewe nganti adol motor dienggo kan mboten. Tapi sing diceritake niku tentang segala sesuatu yang lebih istimewa. Nggih. Gelem nyembelih tumpakane jarane sing bagus ning sarana nutupi rai. Maksude pripun aja kok anggap. Nggih, aja anggap pek kuwi. Ngaten lho. Gelem ngretano napa kang didhawuhi Kanjeng Nabi gak usah anggap yakni gugur fisabilillah sampeyan riwayat artine ngeten kejaba kang nyembelih jarane lan diutai geti ya sing penting ngriwayahi ibadah ngaten wae nggih dadi nek terus sing abot-abot niku Gusti kula karepe nggih kepengin ning kula iki
imane lemah Gusti ngapunten Gusti ngoten mawon nggih bloko kali Gusti Allah. Terus qala dawu sapa al-Faqih radhiyallahu anhu haddatsana Abi rahimahullah haddatsana Muhammad bin Khalid bin Isnadiyan atau bin Ummul an Ummul Mukminin Aisyah saking Ummul Mukminin rupane Aisyah radhiyallahu anha sahabat persicano kana iku sapa sahibah sama iku duwe pangku wa kana lan sapa sahabat ida ahada kali mancing tanggal apa hilalul hijjah tanggal ulang hijjah asbah iku isu-isuan sapa sahabat so iman iku poso eling-eling pokoke iki 10 dina iki sama eling-eling wektune niku lah hadis niki nggih dipun triyoske dening Dora Aisyah radhiyallahu anha nggih Dora Aisyah radhiyallahu anha. Jadi ana canon sing kupinge dijereng artine napa antusias mau tahu tentang keberadaan hari-hari utawa dina-dina tanggal sing didhawuhke dening Kanjeng Nabi niku mulya sehingga nalika krungu nggih tanggal 1 Dzulhijjah iku nggih ndang poso krana wau napa besar 10 besar 10 dina awit tanggal 1 sampai tanggal 10 nggih fatafa'an kono munggah al-hadis wa cerita ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga cerita itu dumugi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana cak nom sing ngoten niku wa assalamu mutus sapa Nabi laini marang cak nom faja'a mongko nimbali sapa Nabi. Akhirnya kanjeng Nabi utusan dari datang satu garis sahabat kan supaya nimbali canom kalau fakolang wadawu sahabat Nabi Dawi Nabi mau tahu apa yang milu kundoro mau makai sirwalasya bihadilayami ngatasi poso ini dino. Apa gerakan yang membuat engkau tertarik sehingga menjalankan hal yang demikian, yaitu berpuasa nek ini tanggal 1 besar. Kala matur sapa canom bawa akhire matur biabi iku tetep kelawan bapak ingsun antau tai panjenengan wa umi lan ibu ingsun ya Rasulullah duh Kanjeng Nabi inna dunya adil ayyamul masyair iku dina tandha kagungane Allah wa ayyamul haji lan dina haji asallahu menawa sapa Gusti Allah ayusyrika iku yen to nukulake nyekutake sapa Allah ni fi du'ai min dungane muslimin ora dawuh sapa jeneng Nabi fa innalaka mongko dene iku kudu sira bikulli yaumin kadune sae bikulli yaumin lawan saben-saben dina fa innalaka monggo dene iku kudu sira bikulli yaumin kelawan saben-saben dina tasumu kang poso sira wikula yaumin adlami ati rokobate apa ngimbali ganjarane merdekake 100 budak wa mi'ata badani ilan sedekah 100 unta badana wa mi'ata badana wa mi'ata farosi lan 100 jaran tahmilu kang mot sira alaiha ing atase faros fi sabilillah ing dalem nomreh ridane Gusti Allah. Faida kana ketekan Gusti nemu yaum tarwiyah apa dina tarwiyah berarti tanggal
Falaka mongko iku teko dhewe sira piye dalam tarya delu al-fikra batin iku ngimbangi 1000 budak. Wa al-fibadatin lan 1000 unta. Wa al-fifarosin lan 1000 jaran. Tahlilu kang ngemot sira alaiha ing atase jaran fisabilillah ing dalem numrih nindane Gusti Allah. Wa idza kana mukul kalane Gusti nemu aruf yaum arafah atau dina arafah falaka monggo kedue sira dia kelawan fadlu alfai robatin kelawan iku ngimbangi 2000 budak wa alfai badan lan 2000 untuk badan wa alfai farosin lan 2000 jaran tahmilu kang ngemot sira alaiha ing atase faros bisa bilillah dalam sabilillah wa tawis poso arafah siang sanataini iku kaya poso 2 tahun sanatan wa ta'i poso arafah siang sanatai siamu sanataini sanatan iku kaya poso 2 tahun setahun kau belas dunia arafah sanatan lan setahun badah ing dalam sause arafah niku dawuhe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nalika canom wonten dawuh Kanjeng Nabi apa sing ndorong sehingga kowe nglakoni poso dina Dzulhijjah. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Dinten sedaya niki dinten ramenipun tondo-tondo agamanipun Gusti Allah lan dintenipun ibadah haji. Kula ngajeng-ajeng sanget mugi-mugi Allah nderekaken kula katut wonten ing dongaipun para muslimin ingkang sami ibadah haji jane jalukane dongane niku sesederhana. Tapi dening Rasulullah dawuh ngerti ya sira iku saben poso sedina tenggine 10 awal bulan Besar awit tanggal 1 oleh ganjaran kang imbang karo ganjarane wong sing merdekake budak 100 budak lan sedekah 100 unta siji regane tikel 10 kalau sapi tikel piro 10 larang sapi wae kula dengan gak lakon tapi krono poso sedina wae ganjarane entuk kok padha kan enakne posone poso lan ganjaran sedekah 1 jaran kang dimomoti ana ing perang fisabilillah yen kuwi mancing dina tarwiyah tanggal 8 Dzulhijjah nah hari biasa iku wau satu nek dina tarwiyah ganjaran imbang karo merdekane 1000 budak sedekah 1000 to lan 1000 jaran sing dimoti ana perang fisabilillah yen mancing dina Arafah tanggal 9 Dzulhijjah sira oleh ganjaran kang imbang karo merdekake budak 2000 ganjaran sedekah ana 2000 to lan 1 jaran sing dimoti oleh perang fisabilillah. Lah poso dina Arafah itu koyo poso 2 tahun. Setahun sedurunge lan poso setahun sabu sih. Wa ya fi riwayat Bukhari wa Muslim al-Bukhari